Bismillah. Sakderenge kawula matur sajake pun ngantuk, kula pengin ngertos semangate warga kula nggandu kados adate. Siapa kita Indonesia guyub rukun jenengan jape sesarengan bangun dusun. Ngoten nggih? Ngantuk-ngantuk ora semangat. Siapa kita? Kurang semangat. Siapa kita? Siapa kita? Guyub rukun sesarengan bangun dusun. Alhamdulillah. Tepuk tangan kagem panjenengan sami. Alhamdulillah rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah namadu wa nastaghfiruh. Wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhiyalah wa ma yudilhu fala hadiyalah. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad amma ba'd. Qul la taful Qur'anil Karim la in syakartum la azidanakum wa la in ghafartum inna azabilas sadin. Shadaqallahul adzim. Kawilujengan katentreman kasarasan miwah kabagian. Mugi tetepo kajiwasa kasariro kunjuk ing asaning para tamu minulya. Wonten ngasanipun para pinisepuh, sesepuh, aji sepuh ingkang satuhu daat pinundi. Wonten ngasanipun para pangemban-pangembatin dusun ing laladan dusun Gandu di Sanjo Kecamatan Pracimantoro ingkang tansah kinurmatan. Wonten ngasanipun Bapak Ketua Karang Taruna Mega Mukti Dusun Gandu ingkang satu kaula ausi. Panjenenganipun Bapak Ketua Tahmirul Masjid Istiqomah Dusun Gandu ingkang tansah kinurmatan. Wonten ngasanipun Ketua Paguyuban Peranto Gandu utawi PPG ugi para sesepuhipun ugi jajaripun ingkang satu kalau tersenani, ugi bapak-bapak, ibu-ibu sedaya warga masyarakat Gandu ingkang tansah kaula ausi. Boten karta lumpen dumateng kadang merdo-mudo. Menapa dene tasak pantoro yuswa ingkang satu kalau tersenani, ugi adik-adik santriwan santriwati TPA Al Halim Dusun Gandu ingkang tansah kalau tersenani. Saderengipun kalau merukani atur nunggih jumbuh kalian kencaraning bangsa ingkang satu linambaran Agung Pontosilo kanthi gumulung tingkat anteping pangesti sumangga nuwun kalau dherekaken maring puja ngunjukaken raos puji dalah syukur kunjuk wonten santipun dalem Gusti ingkang purbaningrat Allah Subhanahu wa taala. Nunggih awit kanthi lumuting barokah lumebering rahmat sonikmat kacino wonten ing dalu kalangan menika kula panyasami saged pinanggih makempal manunggal nyawiji silaturahim wonten ing acara syawalan halal bihalal Karang Taruna Mega Mukti Dusun Gandu 7.000 kawan doso hijriah kanthi wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa. Amin. Boten kata lumpen selawat salam kunjuk wonten sanesipun junjungan kita inggih menika Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sumrambah sahabatipun ing pangajab. Mugi-mugi kawula panjenengan binjing ing dinten yaumul kiamah kagolongaken umatipun Nabi Muhammad ingkang tansah pikantuk syafaatipun. Amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang satu kawula ausi niki mengki estu kula mboten dangu-dangu anggen kula matur. Engko mandak dikira lomba pidato kados adate gitu. Kula sekedhik mawon. Ingkang sepindah kawula ngaturaken sugeng rawuh, sugeng dalu, sugeng pepanggihan wonten ing acara halal bihalal dalu kala menika. Ingkang kaping kalihipun ngaturaken agenging panuwun ingkang tanpa upami dumateng sedaya warga masyarakat Gandu, bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, kadang-kadang kaniman sedaya ingkang sampun kersa rawuh nuhuni menapa ingkang dados undanganipun kadang kaniman Karang Taruna Mega Mukti Dusun Gandu ing dalu kala menika. Ingkang salajengipun
Karono menika wulanipun wulan Naryoyo, wulan Sawal, keparenga kawula atas nami pemerintahan Dusun Gandu, kepala Dusun Gandu, ngaturaken sugeng Ariroyo, 7.200 Hijriah, sugeng riyadi, mbok pilih kula sak rencang perangkat dusun, sak laminipun 7 taun menika, saking tandang tanduk, solah bowo, patra pangucap, mliginipun saking kala pribadi, kula sak keluarga ugi para perangkat dusun Gandu, kathah kalepatan, saking kirangan kawula nyuwun pangapunten. Lajeng kula atas nami Kepala Dusun Gandu, mbok bilih anggen kula nglayani dumateng sami. Saklaminipun kula menjabat dados kepala dusun, kathah sanget kekirangan estu lair batos kanthi rasa manah kula nyun pangapunten saageng-agengipun. Insyaallah kula badhe berjuang kagem panjenengan sami karena napa kula dados kadus ugi panjenengan ingkang nyuwun. Insyaallah kanthi kersaning Gusti Allah, kanthi barokah Gusti Allah napa panjenengan ingkang suwun, insyaallah kawula selaku pelayan masyarakat terdepan dalam mengabdi dumateng panjenengan sami. Amin. Salajengipun kula matur sanget dumateng Mas Riris selaku Ketua Karang Taruna Megang Dusun Gandu ingkang sampun ngawontenaken satunggiling acara ingkang mulia menika. Inggih menika halal bihalal karena menika setunggal tahun sepindah. Mugi-mugi wonten ing tahun-tahun salajengipun menika terus dipun tingkataken, lajeng terus dipun regengaken. Mboten kedah meriah, mboten kedah mewah, ingkang bahkan saged ngempal wonten ing mriki sarang-sarang silaturahim. Ugi kula atas nami Kepala Dusun Gandu ngaturaken sugeng rawuh wonten ing dusun tanah kelahiran tercinta dumateng para kadang-kadang perantauan saking kita nggih menika wonten Jakarta, Solo, Surabaya, ugi kota-kotanipun sugeng rawuh, sugeng pinanggih, sugeng silaturahim. Mugi-mugi kanthi sengkuyungan panjenengan sami dusun kula panjenengan sami insyaallah majeng langkung sae makaten. Mboten karana kaduse, tapi karana masyarakatipun pumrun kersa diajak guyub rukun sesarengan bangun dusun. Ingkang salajengipun kula atas nami Kepala Dusun ugi ngaturaken ageng panuwun dumateng adik-adik TPA ingkang sampun nderek regengaken acara dalam kang menika. Kula yakin panjenengan selaku tiyang sepuhipun bangga sanget mirsani putra wayah wonten ing mriki tampil olah napa niki? Olah napa nggih? Satunggiling kemampuan, skill individu nggih. Niki niku binjing ingkang dados generasi muda menawi kula panjenengan sami sampun boten wonten. Nah, niki insyaallah mangke setiap tahun kula panjenengan sami wontenaken agenda kados mekaten, mugi-mugi niki dadosno semangat luar biasa kagem adik-adik generasi muda Dusun Gandu. Ingkang salajengipun kula atas nami Kepala Dusun Gandu mbok bilih menika dumateng kadang-kadang perantauan, mbok bilih saklaminipun kula menjabat Kepala Dusun kira langkung kalih tahun kirang menika kata sangat kekirangan ugi mboten wonten perubahanipun dusun karena cubluking pangertosan, cubluking ilmu ingkang kula minim ilmu mekaten estu kula nyun pangapunten dumateng kadang-kadang perantau mbok bilih kundur Dadik Gandu ora enek perubahane wis enek kaduse estu lair batos kula nyun pangapunten. Tapi insyaallah kula selaku Kepala Dusun ugi perangkat
dusun kula insyaallah badhe berjuang badhe melayani sedaya warga Pasar Ngandhu lajeng mugi-mugi nggandu ke depan langkung maju malih. Amin. Lajeng niki mangke wonten mriki wonten kadang kula maslis saking Elektron Aji Laras dong ringin mbok menawi Bapak Ibu tanan mangke dereng saya kula aturi singgah sawetawis mirsani mangke saking Aji Laras Campursari badhe tampil dumateng wonten ngarsa panjenengan sami. Mbok pilih cekal semanten yang kula matur mbok menawi wonten atur kula ingkang boten merani penggali panjang sami estu kula nyun pangapunten. Sumangga asesanti jaya-jaya wijayanti Suradira jaya ningrat lebur dining pangastuti rumangsa handarbeni wajib angkur kepi mulat sarira hangursawani jumbuhing penggalih mahanani manunggaling cipta rasa karsa miwah karya sesarengan bangun dusun waduk Gajah Mungkur Wonogiri mbok pilih wonten kalih ngatur kawula nyuwun agung samudra pangsami. Akhirul kalam wabillahi taufiq walhidayah waridho walinayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pedal kalau terakan dumateng kadang pengandil woro matur suwun.